Rata mundur enggak. Yak sekar aro. Thank you.
Oh!
sam kemang ao ay lagi kemarin gua sekarang pak ban sekarang tegarung kecamatan baru ingkang dimandikani Bapak Turyanto maniko Rio kesenian nembe ajaran ampun di sini-sini yo maju yo kowe di MC ning wong aman kok sing wong aman pancen wong aman Oh,
Yeah.
tarekang cedhik jane rada mundur. Oke, 25 menit tak lho. Jawara datine.